wae kok nduk sing ditimbali. Iki uga klebu nimbali kadangmu saka Semarang sapa? Mas Sumar Bagio Garing saka ing Semarang. Mas Garing Semarang. Iya, kuwi disuwuni berkah pangestune kanggo mantene karben bisa awet lan apa kuwi awet reruntungan nggone berumah tangga ngger. Iya. Diaturi pinarak ana kiwa kotak aku nyuwun tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok, mikat manuk laras pelok. Iya. Kanggo mak-mak Mas Gareng ya kene dikibarke dikiprahke engko diselingi dijaipoke monggo tak derekke monggo Cak monggo yo.
karo para kadang pengarawit abdi bisa ketemu karo Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku ciring menyang Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Wis pokoke sehat, rezekine lumintu, berkah banyu mili, mulya sak turun-turune. Ora mung pitung turunan ning sak turun-turune. Bab rezeki kula mboten muluk-muluk rezeki ingkang kula suwun sehat jasmani lan rohani Mas. Oh nggih, niku sing baku kok Mas. Dadi arepa sugih dhuwit nggih ta blek kedua, nek awake ora sehat ya malah mung kukur-kukur ning amben. Lara-laranen. Nggih, heeh. Niki mau nggih ajeng rada masuk angin Mas. Weh, usum udan tekodok dikei nggon dadan cedak kolam renang dadi yo kademen. ya Allah kok ya. Lho jebule mriku niku enten kolam renange, Mas. Nek aku dadi sampean nyegur sisan malah penak nang awak enteng. Lho wong kena uape banyuwe kademen kok nyegur. Iya. Lah nggih ya Mas, wah dalem kok ibate kaya ngono ya Mas. Nggih niki sing diarani wah nggih wong niku sok luput saking gagasan panggraitane. Karep panjenengan pripun? Dugi mriki sowan dalemipun Ibu Sarmini nggih. Bu Samini. Samini. Wah, daerah wonten griya sing elok. Niki wole. Dopone niku kalih nyawa kula larang dopone lho, Mas. Oh, kayune jati wutuh-wutuh. Luar biasa. Mila wong kuwi aja mung nyawang laire wae, gampangane ra ngoten to Mas. Nggih. Nyawang kahanane. Ning yen pancen gelem diteliti, wah malah ngedapi-dapi. Lah ki kula niku nggih sajek cumlek wiwit riyen nganti sakniki sowan teng tlatah desa keser-keser iki. Pisan wae. Non pisan. Keser karo keser-keser iki karepe wis beda, gitu. Nek keser iki mbok menawa jeneng panggonane nek keser-keser kuwi keduren terus ora iso mlaku terus diseret kancane ngono. Lah nggih. Kaya medet kaya. Lah nggih kula nu bola-bali sowan di wilayah Blora. Nggih. Ning wadene sowan wonten tlatah keser nu nggih lagi sepisan mergi ditimbali Ibu Samini sak keluarga besaripun. Mila niki nderek tepang Gladiwano, sawise mengkono iso manjing dadi sedulur lak ngoten ta. Nggih niki sing disuwun nggih dadi sedulur, dadi ora mung serawung babakan sing nanggap lan sing ditanggap ning niki serawunge nggih minangka sedulur tunggal bapa biyung ngoten niku. Nggih. Niki ketok tanggung jawabe sedulur sing tuwa, Mas. Mas Supri Mas Supri kula yen ngaturi Mas Supri. Mas Supri niku ketok tanggung jawabe karo adi-adine lan ngetokke tandha bektine karo sing sepuh. Pancen bola-bali anak lanang niku gantine bapak. Nggih. Dadi sebagai imam keluarga sak pungkuripun bapak niku. Leres. Niki tanggung jawabipun Mas Supri pun wah luar biasa. Niki lak putra ragil sing dados manten to. Nggih, heeh. Lah kok yo jodhone iki adomen lho saka bukit dhuwur. Bukit tinggi. Ayo tinggi karo dhuwur lak padha ae to. Nek jeneng nggon kok aja diolah-alih ku malah bingung lho. Oh, ora tau piknik kok ngeyel bukit dhuwur kuwi wilayahe Sumatera Barat ibu kotane iki Jinglan. Padang. Ayo Padang Jinglan. Wes malah ngejudeke wong mikir ya. Wah, sampeyan ndongake apa romantene Mas Gareng? Nggih, yen kula nek perkara kepinteran, nggih. Niku genah awake dhewe kalah pinter, wong kabeh niku sarjana kok. Jenengan kepengin kula ndongake cekak aos napa sing dawa? Nek cekak aos dongane piye? Kula ndongake yen cekak aos singkat padat ndongake manten kaloron mung sak kalimat. Napa, Mas? Aja pegatan. Oh nggih. Didongakno werna-werna yen entek-entekane pegatan muspra mubajir. Leres. Ning yen donga sing dawa niki, donga sing dawa piye, Mas? Pendak kula ketemu manten anyar kula mesti njlentrehke bab rong bab niki. Rong bab sing sepisanan. Orang yang sudah menikah ijab kabul itu menjadi sebuah keluarga. Harus tahu arti keluarga. Ajeng majipuk per suku kata apa per huruf? Per suku kata. Ke
keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Niku ga. Terus lupakan egoisme masing-masing. Ora kena menang-menangan dhewe, ora kena berperan penting dhewe, ora kena. Nggih, terus arahnya harus selalu positif termasuk dalam mencari rezeki. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Leres. Loh, mula yang menggalih celengane pira ya ditanjakne kuwi gitu. Sesuai apa adanya. Niku keluarga. Terus bab yang kedua, rumah tangga. Apakah arti dari rumah tangga? Rumah tangga saya artikan dalam sisi spiritual. Nggih. Niku ruang untuk ibadah. Jadi nawa itu sejak omah-omah sejak ijab kabul nawa itune ibadah. Leres. Niku terus maha besar nilai ibadahnya wiwit ijab kabul nganti mangke kukuting donya niku sudah dihitung ibadah. Jadi maha besar ibadahnya. Niku terus tanggung jawabnya dunia akhirat. Oh nggih. Loh, jadi mboten ten mriki tok dituntut, besok ya dituntut tanggung jawabe. Terus terakhir garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula nu ngandani iso nek lakoni ora iso blas. Lho, ning sawise ngono ku ya mlebu ibadah. Nggih. Gitu. Ora panjenengan iki ora kok ngandani karo sapa-sapa, ning panjenengan kuwi tak anggap ngandani awake dhewe ning dimirengke wong akeh. Nggih, pancen nggih. Pamrene nek sampean lali ana sing ngelingke ra ngoten to Mas. Nggih, mugi-mugi ngoten wong niku menungso nu ora iso luput saka lali kok. Oh, tenan. Wong bener kenane lali, wong pinter kenane luput ngoten niku. Nggih, nang niki bengi niki kula rada gelone siji. Gelane perkara apa? Wong senenge kaya ngene kok gelo iki lho. Lho, yen piyai sementen seneng kahanane seneng ning kula gelone niki mboten kepethuk Pak Bupati lho bengi niki. Lah nek ketemu Pak Bupati arep ngopo? Wah, jelas wong nika Pak Bupati kali kula ngeten kok. Oh iya. Ketemu mesti cair. Iya. Mula gandeng ngerti nek penyanyi kene ya Pak Bupati malah golek kesibukan liyane. Mboten wong kula ditimbali mriki pun alhamdulillah. Nggih, heeh Mas niku jupe seneng-seneng tirakatan. Piyai semene kae niku sing diarep-arep wah Mas Gareng iki kaya ngopo to? Isih urip apa ora? Paribasane ngoten nika. Ngertine kok mung nang YouTube wae. Sik omongmu sithik ning ora enak. Oh so piyai semene kok isih urip apa ora Mas Gareng? Lah wong tegese saking kangene karo panjenengan kok Mas Gareng. Oh saking kangene. Panjenengan ndongakne apa? Kagem Ibu Haja Samini ayo. Nggih, mugi-mugi Ibu tansah pinaringan sehat. Yuswa panjang, awet ingkang momong anak putu, ingkang baken ngreksa menjadi sumbernya para anak-anaknya. Leres. Kula dongake wah jan bejo-bejane ya Mas, anak sukses disekseni karo ibune niku wah jan nang ati iki rumangsa bombong. Jan niki sing cilik mentes tenan lho, apoteker niku mboten baen-baen lho Mas. Oh, saestu. Niku ibarate napa jenenge urip matine pasien niku teng apoteker jane. Oh nggih. Anggere ngoplos obat iki kleru bahaya. Nggih. Mula niku yen mboten bocah sing pinter tenan mboten iso dadi apoteker. Mula hebat ini. Tur ya Mbak Erna iki piyayine iki ramah. Oh, saestu. Jan wong jenenge we Erna. Apakah arti dari kata Erna? Iki enak diajak ngobrol. Oke, terus ramah. Terus N iki apa le ngarani jenenge nikmati apa yang ada. Dadi ora neka-neka. Nggih. Terus arif dan bijaksana piyai. Niku mantene putri. Wah wong urung tepung aku lagi kepethuk ning transitan mau wis ngobrol ganyi. Oh iya ta? Heeh. Nggih. Terus niku nek sing putri sing kakung saiki asmane Mas Rio. Ayo. Ki riang hatinya mendapatkan Mbak Erna. Oh iya seneng atine. Etuk sing diantu-antu kok. Iya. Terus inilah jodohnya Mbak Erna. Oh iya. Bener. Terus terakhir orang tua
agama dan negara merestui menjadi suaminya Mbak Erna. Amin, amin ya. Wah, wis nimbali Mas Garing iki ora bakal gelo kok. Wis perkara keluarga, perkara jeneng wis dionceki. Saiki aku njaluk tulung oncek ana tembung keser. Yo. Panggonane, ayo. Ayo, aku terus terang yen keser nganggo huruf E iki aku angkat tangan. Oh. Angel lho. Ning yen berdasarkan ilmu bahasa ora ana huruf kok E, sing ana E. Niku ilmu bahasa utawa Indonesia. Nah, nek Jawa ki mesti ana layare. Iki ora ana layare mergo ora ana bioskope. Oh iya, lek bioskop. Lah iya. Karepe iki apa? Lah ya E, aku nganggone E. Oh nggih, dadi per huruf apa per suku kata? Per huruf. Oh iya. Wong pinter kok. Iya. K. Kang kagungan kersa panjenenganipun Ibu Samini, Bu Hajah Samini. Nggih. Terus E. Wadene kersane bengi iki mantu. Terus S sing didhawuhake Mbak Erna. Terus E enek tontonane wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Terakhir R rame wong ana garenge kok. Ya. Masa jek ketut garenge. Wah, aku kira-kira dina mbok limpekke. Ora. Aku ki mbah aku ki. Wah ning tenan kula ki anggere wis nyangek kok ora ditutke Mas Garing iki rak saku kok kaya seneng. Lah dadi maneh. Ora piye ta? Gelo kok seneng. Gelo ya. Ya gelo ya seneng. Oh, njaluk tak tinggal berliburan apa piye? Ora. Nek Mas Garing iki tanggung jawab. Aku yang wis metu sadisku ngono lho kowe. Aja. Lah ya nek metu ledise ngono kuwi. Sadis. Mula ya bengi iki ujupe lek-lekan tirakatan gamelan wayang didhawuhi nggawa saka Solo. Dasare kawimbuh waranggana yang sedang naik daun dan selamanya akan menjadi mengukir nama harumnya. Apa ora ana transportasi liya to? Lah piye ta? Waranggana kok naik daun apa ora ana to becak, apa sepeda? Ngeten lho Mas, kata naik daun itu kan kiasan, godhong iki sepira ta kekuatane. Nggih ta? Nggih. Mula nek diarani naik daun iki aja anu rumangsa bangga ngoten iki lho nek dawuh para pinsepuh. Daun itu tidak mempunyai kekuatan apa. Berarti kalau lengah waktu-waktu bisa jatuh. Nah, jadi naik harus daun. menjaga keeksistensi apa kuwi? Apa kuwi? Ya keeksistensinya. Nah, ya wis ngono. Aku ora ngono ora mbok benerke ta. Aku jane megah basa bener iki saiki. Mila nggo ayo diatur dhisik. Niki Mbak Elisa sing wis kepareng lenggah. Nggih. Ya. Nggih. Diaturi pinarak rene Nduk ning kiwa kotak kene. Monggo, Mbak. Mangga. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis teko suwe bakar pisan ora krungu kabare sesairan manglen wong tansah tertib yen pinuju kegatrani esame Mas Gareng, Yun, piyayi kuwi nek
ayu lahir batine. Pripun, Mas? Iku disawang saka lahire wae utawa gandare wae wis merbawani. Betul, betul. Dadi tidak ada kata apa sing jenenge cangkokan atau kamuflase. Apa meneh nganggo kebaya sing luwese kaya ngono. Kuwi durung engko nek ngendika kuwi mesti surasane utawa bahasane Jawa alus kepenak dirungokke. Nadyan alus ning jogat wis ngetokke otot. Lah iya. Lah iki lho ketok otote no njaba. Kuwi payah to. Oh, payah to. Coba mang bageke Mas, gen saya ketok merbawani. Yen delok piyai Ngayogja. Oh, iya Ngayogyakarta ki. Nyuwun sewu mboten nami deksura menawi kepareng badhe nyuwun pirsa keng asma sinten? Nggih, nderek tepang Gladiwano, kek gulang tepong sedanten kemawon ingkang rawuh wonten dalu menika. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Mas, Piye? iki salah le nyetel rekaman. Kok sik to? Kok nyetel iki live kok rekaman piye to? Lah Iki asli. Lho kok suarane koyo ngono? Loh, lah kok iki Kowe tau ngrungokke kae lah hiasan ning akuarium apa? blekutuk. Water Sik to, pop. sik to. Oh, sing ndarep padange water pop iki lho. Lah miteno. Anu apa jenenge? Awakmu. Ceh, awak kula niku sandase mboten. Angel lho niku. Nek awake kula mboten ngen ngomong, mboten matur napa-napa. Awakmu sak ndase. Ah, Kuwi kula jenenge sapa? nggih. Derek gulang tepung Gladiwano. Niki wau kula sampun derek tepangan kalih sederek ingkang rawuh. Jane ngomong apa to bocah iki? Nah, nggih. Kalian setretek Kok sedherek. Lah kok krungu ya ngono kok. Kula nderek tepang kalian setretek. Dadi teteke iki ditepang. Ora. Kang apunten nggih Biong. Nggih. Nggih niki sagete ngendikanipun mature ngaten niki. Oh, anu. Sik. Anu, kowe mbok omong cara menungso wae piye? Lah kula nggih menungso niki cara menungso kados pundi? Tulung sing cetok. Kowe lah derek tepang kalian setretek. Geser. Jejer kethek niku kuwi lho, kuwi genang kuwi lho. Jajar kethek ora kethek. Kok aku ki mau genake kuwi kok apa kleru. Oh, sing Aku balik gedhe agar kepethuk sinden. kula baleni. Ya dibalik. Anu diperjelas nggih, Mbok. Ayo dhewe ngrungokke sing tenanan iki. Cek. Ayo dirungokke tenan. Kula ngaturaken katur setretek jejer ketek. Kula nderek niki wau. Kene iki kowe upama ora ayu ngono tak guang laut. Kowe kula setitik. Ora setetek. Sederek kok sederek. Kuwi sukarepe wis beda meneh kare. Ngene iki marake bingung sinden turunan company yo ngene iki. Sebelum awake dhewe iki dialog luwih panjang. Ya anu tak nderek tepung sik karo Mbak Elisa. Ben ya iki ngerti. Kene kowe sing tunggal rumpun ngono lho. Sik to. Tunggal rumpun nggih Biong, sugeng dalu. Nggih. Biong canggih. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Mengke sing Mbak kula niku nek ngrungokke basa jenengan basa Jawa iki kok sajake kok kaya kangelan. Anu panjenengan iki asli dari mana to? Nggih, bapakku niku seko toli-toli mok canggih. Nggih. Seko toli-toli. Seko toli-toli. Dadi kudu anu aja disambung. Aja disambung nganggo let seko toli-toli aja seko toli-toli. Nggih niku. Aja nganti lho kok malah tak. Kok malah dicethake. Oh, saka toli-toli. Nggih, leres. Leres. Leres aja ora nganggo leres. Terus iki bapak, ibu, Ya, ibu. ibu seko lambelu. Lambemu dhewe kok. Lambelu, Pakde. Lambemu? Bukan lambemu dhewe, lambelu. Lambe kok kowe takoni omahe ibumu kok Nggih. ngambek-ngambeke wong tuwa. Kula namung jawab apa wontenipun. Kowe wis sing tunggal sak rumpun anu. Kula nambung Jawa apa mau? Jawa. Apa
Napa wontenipun? Jangan, Napa wontenipun? bukan cewek. Mbak, Cewek tahu loh aku cewek itu. aku nganggo pampers. Lah ora ketok ya. Anu lambe lu. Iya. Cek. Lambe lu ki wilayah ngendi sing cetha lambe lu karo toli-toli mau lho. Ah, menika Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah menika. Sulawesi Tengah. Nggih, menika nggih kathah. Tiang Jawinipun nggih kathah. Betul. Nah, ngene berarti kalau sudah tahu asal usulmu jadi memaklumi apa yang kamu ucapkan itu jadi apa tidak jelas saya memaklumi. Ting paling tidak kamu sudah berusaha untuk berbahasa Jawa. Lah, matur sembah nuwun. Saged ngertos manah kula ngaten lho. Perasaan kula, utek kula nggih kemut-kemut. Injih. Ya anu pikiran kula. Ah, inggih pikiran kula. Oke, jenengmu sapa, Nduk? Ben ditepung piye kene? Ditepung nggih. Ditepung supaya kental kabeh. Kok malah ketal. Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso sederek-sederek. Ngerti ra? Elisa Orcarus Alaso. Alaso iki Masjid kok. Alaso. Apa Elisa Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Ngene wae Elisa wae. Lah nggih ngaten. Lah wau nyuwun jangkep. Gampang wong nanggap barang gampang. Ya Elisa ngaten mawon. Terus saiki ning kene domisilimu ning ndi? Wonten Ngayogyakarta Hadiningrat. Lho, kene yo Yogya lho. Jogja. Jogja kemawon. Heeh, Yogjane penere ngendi? Mbok menawa aku dolan Yogya iso dolan ning omahmu. Nggih peneripun. Pener ora pener. Bener. Beneripun Demak Ijo. Demak Ijo. Demak ki kene. Iya. Pati. Iya. Demak Kudus Pati. Kok ning Yogya? Demak Ijo, pakai ijo. Demak ki ora ijo, Demak iki kabupaten. Nek ora ijo dadi Demak. Oh iya. Demak ijo ki nggon. Ana ki enek jenenge ngono lho. Tempat. Oh, Demak Ijo Ngayogyakarta. Iya, leres benjang nggih menawi wonten Yogyakarta binarak nggih. Aku disuguh apa, Nduk, yen rono? Nggih, sak wonten-wontenipun nek cah kos nggih wonten intip. Apa? Intip. Arep gaglak intip tekan omahmu. Niku intip niku cara mudah untuk makan praktis. Ya ning wong untune entek kono intip lha yo. Ya dijur sik, dijur. Nah, kanggo banyu dilebokke selang. Sonde. Kowe seneng to? Disonde. Kowe jane arep nyuguh apa nginfus? Lah piye ta? Wong wedi kanu iki tak takon tenan. Lho aku. Elisa ning Iya di sini loh, nenten wonten mriki. Sik. Iki ora jeneng ngayawara ning aku kepengin ngerti. Kowe dalam rangka apa kowe ning Ngayogyakarta kuwi? Kula sinau budaya Jawa. Utamanipun babakan wayang ringgit wacucol. Wacucol nggih niku. Wayang kulit. Yen wacucol dadi watu tok. Wacucol. Ya. Tegese kowe ajar dalang. Nggih leres. Lajeng rumiyin derekaken almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih menyinau babakan wayang lan entertainment seperti ini. Ayo. Ngerti ora kok yo ora buraku. Mboten. Mbok gandeng Yayu tak yoni. Alhamdulillah Mbak Elisa sudah sampai sini. Mbak Elisa arep ndongaaken napa karo mantene? Kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun Polokromo. Kok iso Polokromo piye ta? Polokromo. Yen iki kowe tak benerke sing bosok. Polokromo kok Bolokromo. Kupinge bosok. Ora patek krungu kok ya. Ayo Kartomarmo apa piye? Ora. Kok Kartomarmo. Derek mangayu bagyo. Betul kan? Nggih. Anggenipun Polokromo Mbak Erna kalian Udario.
iya. Oh nggih, Mas Udario. Udario. Iya, Mas Udario. Udah, Mas apa udah sih? Mas ki cara kene kono udah. Ya, kan dari Sumatera Barat kan. Nggih. Kula nderek memuji mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Boten namung kaken-kaken nenen-nenen nggih, biasanipun doanya itu cuman kaken-kaken nenen-nenen. Cuman itu. Dumugi bubuteng Yoswa, salami-laminyo. Kakek nenek iki wis kurang ajar tenan wis tuwek barang. Kaki nini ngono wae. Ya. Ngene kene anjan jadi genake. Kene. Yo nek Ya nah. Sing sak turunan kono kan. Lah apa? kaki nini ora Kaki nini ora kaki nanan. Oh ya. Ya aku dengar-dengar MC itu kan. Iya, kakek itu kaken. ninen. Kaken lan ninen. Mana bisa kayak gitu? Kakek itu kan kaken. Berarti kalau nenek itu yo nenen. Kakek nenen. Bener. Iso gitu kan. Kowe jare iki melu sapa? Wes mbok arep. Kok bingung wong. Ya wis pokoke iki wae. Wis. Nggih. Aku anggere karo wong wedok ayu kalah. Iya. Ya. Kowe sing paling bener sak donya kowe. Ngapunten menawi kata lepat nyuwun anggunging samudera pangaksomi. Samudra pangaksami. Samu jero. Iya. Wis. Ya maaf lah Pak De, sebisa-bisanya gitu. Samudra ora sarung jero. Ya, samudra pangaksomi. Pangaksami. Iya. Ya, pokoknya yang didoakan itu langgeng. Utamanipun yang jadi yang dicintai jadi jodohnya sampai akhir hayat. Kalian katur Ibu Sumini, mugi-mugi berkah anggenipun gelar wayang napa ringgit burwa dalu menika berkah barokah. Pertanyaane iki Bu Sumini mudeng ra iki omongane iki. Mudeng ya. Pakai bahasa Indonesia aja gimana? Ya, bahasa Indonesia. Pakai bahasa Indonesia enggak apa-apa. Kalau pakai bahasa Indonesia Atau pakai bahasa Padang aja gimana? Pakai bahasa Minang. Jangan nanti kalau bahasa Padang mungkin banyak yang tidak mudeng. Yo anu khusus untuk temanten laki-laki yang bahasa Padang. Coba mungkin ya. akan laki-laki mudeng, ayo. Iya. Luruilah jalan payakumbah, pabelok jalan kayu jati, dimaati indak karuswah awak tajkicuah ai ayam dan lapeh. Lho iki kok nyanyi to bocah iki? Urutan jeneng lagu. Bener ya, itu bahasa Minang. Lah kok gare kok padake ayam dilepehi kebangetan. Ayam dilaku. Iya. Oh, kowe mau urutan lagu Pak ya. Kok tak kira aku bener aku pas arep undang Mas Rio bener iki kata-kata ngene iki. Ya kira ya itulah sebisa-bisa saya capek nggih. Kita belajar berbagai macam budaya. Ya apa? Tembungmu apa? Capet. Capet. Saiso-isone. Jadi aja cawet-cawet. Benten lagi. Capek kok cawet-cawet. Beda lagi tuh. Ya Wah, capek. iki tenan upama ora ana hukum nu tak nikah tenan. Nggih niki paring caos panglipur ya Pak Bayu. Nggih. Ya anu Mas, itulah khasanah budaya. Tapi paling tidak kita menghargai bahwasanya dia anak Sulawesi yang mau mempelajari budaya khususnya Jawa. Leres. Mergo budaya kuwi alat pemersatu bangsa. Amin. Aku tak nyuwun langgam sik. Kula kanggo mantene. Nggih. Kaya ngene iki mbok kon nembang. Ha iya no. Ngomong ora cetha nembang. Ya kabeh aja dianu to, aja disepeleki. Pelok barang. Aku nyuwun dadi ati. Dadi ati dibawani sik. Maka aku tak kepengin krungu bawane Mbak Elisa niku ya ngomong. Nggih. Maka gegarane wong akrami ngoten kan Mbak. Aku tak nyuwun nyampil kuwi wae. Pol-pole ya kekarane kok kakapi. Wong aja nyepelekke to. Iya jangan gitu, jangan. Ini didenger dulu, didengerin dulu. Denger kok denger. Ya wis sabar. Ya Mbak, moga Mbak Elisa. Kekerane wanga kremi. Bapak Ibu, tepuk tangan
piye? Lip sing apa? Tak ndok kok ngendi kasete coba dilikono ra eneng. Engko mbok gembol. Ayo, piye? Tutu menilai bahwasanya dia itu anak yang pinter. Ora mung pinter nek kula ning cerdas. Ya cerdas ya pinter. Karena apa? Di dunia entertain dia bisa menciptakan sebuah karakter tersendiri. Nggih. Yo, iki kene bisa marake dagangan laris lan payu yo ngene iki. Iya. Wah, nomor HP-mu piro? Lah, kan langsung HP. Mau apa? Dipakai apa? Arep tak jak online nang. Apa weh? Nesu. TikToker sanyar nesu. Oh ya nyima apa deh? Bendino leh, aku ati jeli. Apa dikeprok HP-ne nek jelek? Oh, HP karo siji yo. Ya Mbak Elisa, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel tan kena tinumbas harta Jos wong ki angger duwe karisma, duwe perbawa, duwe pengaruh. Begitu nembang lagi bawa lho, segone metu. Ayo, Sing wong nek nyaret swara ngrejekeni ya ngono kuwi. Lah, swara ngrejekeni. Wah, padha karo Mas Garing pas metu joget wah jan wis laron iki kabeh iki kok basa mimik-mimik iki do metu kabeh. Oh, ki nganu cuci mulut tok. Ya, dadi-ati yo. Iya, Mbak, langgape monggo diaturke. Dadi-ati. Monggo Mbak Elisa. Golek sing kaya ngapa mung nyatane galakon saprene angger kentrong ngekasane malah
Mas Gareng? Iki kaya entuk tombo sing marake waras wiris nyawa lan raga ya ngene iki. Nggih. Wis, macles kaya siniran toya es macles. Lah iya, pancen kudu di-es ben awet. Lah iya. Mangsamu mayit to. Ora ning awak iki gen seger. Ning anu Mbak Elisa, kula niku jenengan nembang ngono kuwi aku ya ikut prihatin. Sebabe Ning Mbak Elisa iki menghibur untuk temanten baru. Leres. Apakah Mbak Elisa tidak ingin piye to rasane esuk piye dadi manten apa ora duwe ndang kepinginan ndang rabi apa piye no jane? Nah, kuwi sing selama ini menjadi pertanyaan dan pemikiran saya mantek mumet deledek tekan kene. Piye? Tadi katanya apa? Gegarane wong akrami dudu bonro, dudu rupa. Nggih, amung ati pawitane. Cekelane wong seneng ora bondo ora rupa, mung ati sing dienggo modal. Nah, itu pertama. Lah aku wis ketemu wong bener ati pawitane wis seneng. Ning wetone ra jodoh tiba padu piye? Aku kudu piye? Sik kok tiba padu piye to? Lah itu loh, orang Jawa itu ada padu pekat besti. Kesek-kesek. Kowe lak kowe pedomamu Jawa apa Wis padu karo besti iki ngopo? Tembungmu Kok besti aja padu? Padu besti. Kok sik tembungmu. Kok sik ya oke. Iki aku seneng. Iki seneng. Paham kan? Dadi hitungan Jawa kowe karo pacangamu mau tibone apa itu ada bines, besti apa besti? Padu pekat, ada ratu, ada jodoh, ada apa itu? Aja golek ratu, kenci wae apa? Jodoh pati lungguh. Lah itu. Ngene. Kalau tiba padu gitu terus piye? Tak lanjutke yen kowe nggunakake tembung Jawa ya engko sama dengane kudu tembung Jawa. Ya. Ingat, di tembung Jawa ana kata-kata kodrat kuwi iso diwiradati. Apa itu artinya kodrat? Tegese yen kowe ana tulisan kowe tibane padu iso diwiradati diusahakan. Oh gitu. Harus berusaha semuanya berjalan baik dengan usaha dan doa. Oh. Sing baku kowe iki niat duwe bojo apa ora? Yen pancen niat aku siap. Walah. Siapa apa? Siapa apa? Nyekseni. Kira arep melu. Ya ya muga-muga ndak ketemu karo jodone. Cih amin pembaik. Iki akeh juragan kayu jati. Selerane basa apa to, Mbak Elisa? Kan selerane apa, Mbak Elisa? Nek pengen dibojoki selerane apa? Selera aku seneng bagus sih. Seneng sing bagus. Ya, berarti sing elek-elek minggir, ayo minggir. Terus bangsa pengusaha apa seniman apa aktor apa piye? Ya, aku seneng nek cara seniman ki pengendang ngono lho. Apa? Pengendang. Oh, remuk kowe. Lah ngopo sih? Pengendang itu tukang ngeplak kendang kowe bedino keplaki ngene terus kowe. Lah piye karo sing model? Kowe golek tukang son iki lho. Bedino kowe seneng didik-didik terus kowe. Bagus dah sama tukang son. Diplintiri terus kene lho karo tukang son kowe. Oh, ya aja lah nek tukang son lah. Aku pengen sing rada. Aja pilih-pilih kabeh semende kersaning Kang Anyipta Jagat. Nggih. Yen pancen wis pastine kowe engko ketemu jodone pasti akan ketemu yang terbaik buat kamu. Oh iya, amin. Iya, sing penting tanggung jawab. Ya, perbaikan pendidikan keturunan. Mbak Elisa ini apa ini? Baru menempuh pendidikan apa sudah selesai? Kula nembe disertasi S3. S3. Disertasi. Disertasi. Jiwa apa tadi? Jiwa apa? Pertengahan. Apa? Mendet kajian budaya. Mendet. Nggih. Kowe iso medet kajian Mendet. budaya. Medet itu kan isane ini. Mendet kajian budaya. Bapak Ibu ingkang kagungan putra Joko Legan menika S3 calon S3 menawi badhe doktor menawi badhe pun pundhut mantu pun niki mboten buang segalanya. Ah iya, apa ora ngedap sing lanang. Aku sing wedok kuwi doktor. Minimal aku ya golek ya rada apa ya kalau di sini kan banyak yang usaha kayu jati gitu kan. Aku pengen sing rada munggah derajate. Apa? Ini pengusaha godong. Ucap ki piye to? Naik. Pengusaha kayu jati kok kalah karo pengusaha godhong iki lho. Lah dheweke menek lho. Nah, munggah godhong lak luwih dhuwur. Dhuwur godhonge karo kayune. Golekno to, Pak De. Pengusaha godhong. Sing salah iki sing ngejak. Lah apa? Sing jan koplak dijak.
yo gitu loh. Ya, Pengen jelas aku. tuh. Wong pengusaha kayu jati iki wis usahane wis ampuh. Lah kok pengusaha godhong. Tapi tidak apa-apa. Kalau memang itu satu jodohmu ya diterima. Ya, wis pendonganipun pengestunipun awon. Mau Mbak Elisa sing nembang, saiki genti Mas Gareng sing nembang. Ya. Lah aku wis polah lho. Alah, suarane iki Ayo, kudu Pak dipamerke. Dek. Kok Mbak Elisa mah lho, di pas nggon pas jaipong ya joget karo ya nyuwara. Iso luwes ora bingung kok lho. Nadianto Piyai Sulawesi lho, ora hebat kuwi. Oh, aku lu Sulawesi, aku Sulawak kayu. Ora, ya. Monggo, Pak Dek. Malik melok aku nyuwun dandang gula Sidowasih, Mas Gareng gandrung Mbak Elisa. Oke. Ose to kowe arep bedhok pitik lho. Lah jare kon gandrung. Lah ya ya piye carane dilus sing apik. Maka Aku iki karo wedok, karo bojoku ora tau ngelus-ngelus kok langsung bek. Ngono lho. terus mesti kalah ya. Heeh. Dhisik wedok. Sing akan ngrangkuli sapa kusik. Sabar. Jare kon ngerayu. Ya ngrayune ora usah dirangkul. Iya, Yo, datangnya ya. cinta dari mata. Dan rembulan. Arep gitu kok. Aku ku lho, geger kowe cah iki yo. Pamintaku. Hihi. Nimasitwase. Wah, iki nom tua itu nom. Wah, barabir mati. Ana, ayo. Ora rabi ra paten. Ora mati larane dadi sehat meneh kaya cah nom meneh. Alah telek. Ora. Wong Mary ngono. Kowe kate kepengin roman karo Elisa iki aku tak dalan kowe garek. Ora. Genteran apa piye? Ora. Aku yo moh wong duwite sentek. Ya, mano. Ora usah disemak kaya amatir wae. Ya. Hatut runtut tansah reruntungan. Kok beda ya? Apa? Nggak ada getaran gitu loh. Oh, Aku nggak merasa kesetrum atau merasa ora ono getaran. Iya, Ayo piye? ngene ngenteni tronton liwat ku lak geter kabeh. Ya dirasakan to, Mbak. Ya, Wis ono alon-alon ngene tak- dinikmati. Iya, tak rasake. Wis enake kuwi, wis Iya. merem diangen-angen dianggep wae kuwi wong bagus banget. Iya. Ngono wis beraketan kaya bokong dicet ning kuwi kok bakal ketok bagus. Kowe kurang gawean to. Napa ta? Bokong kok mbok cet iki apa to? Ayo, oke. Kebangetan elek ngono. Ano? Ing sarina sawangine Ayo digandrung dirayu sik. aja mlayu-mlayu aja ndono-ndono mengko malah konangan lho Konangan piye? konangan karo wong akeh lak dadi aku isin ngatasi Ora aku gelem tanggung jawab upama konangan ngono, ora gelem aku tanggung. ki jane wong isinan Ora kang ngene-ngene. Kok malah di padha wedoke. aku latah Elisa moro maju rene Pripun Kacang Mas? kacang atom Kula damelke endok, gorengke endok. Ah, kuwi Kersa. gelem arep dipangani entong. Gelem. Kersa. Arep digoreke entong kuwi endok Endok. kok endok Nggih. Oh, ndok. Kula damelke, kula gorengke endok nggih. ya Matane siji napa loro? matamu dhewe iki Kosek to, kosek aja nesu. lah aku di mata-matake iki Telur mata sapi kae Iku. lho. oh aku trimo mata satu Oh, setunggal mawon. Iya. Oh, nggih kula damelke mengke kula gorengake. Kowe pilih digorengke telur mata sapi apa digorengke telur sapi? Ye. apa ana to roman telecon Ayo. adatan kinggang sarambut ayo rada maju Majeng pundi? hah Mriko, majeng? majeng kok majeng Majeng. aku malah kaya wong picek mbok tuntun
Lho, iki cara destro rastro. Aku sing nyuruh, iya. aja kowe sing nderek. Jare kuwi omong sithik ora penak iki. Cara Drestarastra jare. Lah ya ora karek aku picit to. Ayo. Di kan Mbak Elisa, Nggih. coba digandeng yang benar tangannya Mas Gareng. Lo gandeng nggih. Nah, coba digandeng dari sana diajak jalan. Jalan ya Mas ya. Mbak Elisa? Nggih. Itu harga berapa kemarin? Niki kalau wingi pajeng 5 juta. Ora nembang ra paten. Ayo, aja nesu ta. Lamun ado cakete ngati dasata mulat itu ase tuhu. Ayo. Ampun, Aja ngono ta. Yo. Ampun ngambek to saya. Lamun. Ampun ngambek nggih. Lamun. Alah, yo sing kuat to saya. Terus aja nemplek-nemplek bojoku nonton streaming lho. Yen cedhak tansah mulat sida asih Karep ning ndi? golek nggon. Oh ya kabeh rame wong wayangan kok. Lah ya makane balik rene neh wae. Nang gendenge lho nek kene to. Masamu tekek kowe romanok ning gendeng. Ayo. Pindha mimi lan mintuna. Nano. Ayo nimas barengan tepi awajib. Wah ora ngajeni tenan bocah iki. Piye to ngapa ta nek apa to? Bang ngotot itu turu. Saking apik Mil, sarane. Jamil. Mil Jamil. Waduh. Sawang aku. Ana wong Romano malah tinggal turu. Ya ora mungkin nek kuwi. Saking apik. Jamil lho. Teki kok Jamil. Jamil Suteki. Ayo, Nano. Situasi Nyuwun ngampil dandang gula Sidwasih, aku tak nyuwun langgame Lestari lagune. Sing ngasut Ya Mbak Elisa kok apa meneh ora Mbak Elisa. Pamrih tresnane manten lanang manten wadon gen terus selamanya. Amin. Kesinambungan Nggih. Lestari. Yo diaturke, monggo diaturke. Yo. Angen-angen kula
Bocah kok ora juang blas. Lah apa Mas? Pawaan apik, pasuryan ya becik, suarane ya enak, tur ya pinter. Ah iya no mesti to ya. Sik tambah siji jane. Apa ta? Ayu, pawaan apik, pinter, Terus gampang diapusi. ya aja nek kuwi. Aku sih tak golek sing gampang diapusi kok. Gampang dihapusi sing kendang daftar sih no ayo. Ora ya bener. Ora wani dhek nek kene ra wani apa-apa dhek. Mulai ya bener panjenengane keluarga besar Ibu Sami ini nimbali Mbak Elisa iki wis cucuk. Ayo jelas niku cetha pun cetha nggih. Ayo Mbak Dita karo Mbak Rizky ayo rene ngadeg ngejaki Mas Gareng. Ya putaran turun. Yo yo Mas, piye? ternyata cawe wedok saiki iki tipis-tipis ya. Lah piye ta? Kaya kertas HVS. Malah gampang pakon-pakonane. Lah ya tapi yang terpenting bukan pawaning sehat jasmani dan rohani. Betul. Mas Gareng ning tengah. Oh, oke. Iki ana sing ngersake caping gunung Jengleng, yo ning tak menyurake, dimenyurake ya. Oke. Lendro, nyurah. Ayo. Kecil. Mangga, yo. Siji lawan loro, ngatasi ora tak deloke kaya apa. Aku ki mbok sa-RT lho tak tataki. Iya. Sing penting Iya. cocok karo atine. Sapa sih milih? Manut. Sing gedhe dhuwur apa sing sedengan? Aku apa-apa kolu Mas ini yo. Sampeyan menang milih sing ndi? Aku tak sing Nah, kuwi ya. sinden kok kaya tower ya. Ya ora, bojo ngenyek kaya. Gedhi dhuwur. Nggih. Pawan. Kula tak nggih ngetes Bos, cilik ngeten iki jenglengane krasa napa mboten? Coba jajal sik, ora mung gleleng, sing penting jagung bakarane. Mesti gosonge ayo. Iya. Ayo. Iya, Pak. Saben bengi. Jelas ora kuat iki. Lah apa ta? Ambune fresh care. Kok sik wong kuwi ben kuat mergo melek wengi kok perkara fresh care. Lah ki nyedot fresh care iso pawon. Kok fresh kan to Pak De? Wong permen kok. Oh iya ya. Fresh care dikeki latin lho. Nano. Awas. Ayo. Engko sik to, sik ngematke kok. Ya nek dimatke kesuwen kok selak turu. Oh iya iya ya, sak anake tangi ya. Iya. Iya. Oi. Mbak Rizky, panjenengan nyuwara lancar jengleng penak nyo iki jatah 100. Matur nuwun Pak Bayu. Ini. Iya. Genti, Dita. Nan. Yen mamaja mong karo jana. Awas. Kene Baik. Iya. Wah, kok malah mlayu piye? piye, Dik? Diserang sing wedok ngono kuwi kesempatan sing lanang nyerang. Iya Pak De, ora. penak jengleng aku apa Mbak Dita? Kok aku wae. Ah. Karo ditawane nono. Wani Ora apa-apa, ora. Mas. Ora aku anggere musuh iki bateraiku cepet drop. Ora apa-apa, paling musim wong parut karo layah. Baru karo layak apa? Oh bocah ganase kok ngono. Ya Mbak Dita, iki jatah ini. Makasih. Biasane cukup mawar siji lho. Iya. Aku entuk mawar siji kuwi. Lah iki sing dijegleng, lah sing jegleng di. Oke, ayo jengleng.
Osek wangun kathah. Engko jenggleng pas iki. Oh, oke. Ayo. Oke. Yo, Mbak Rizky. Kembang Nane wae weton ora muni kok njaluk 100. Wes ora sawi. Ora muni kok njaluk 100 iki lho. ora iso. Wah, JGN. Apa kuwi? Jingan. Aja nesu. Pakde kencan riyen to. Pak nesu ki apa? Ana kancane gue dhek 100 ra. Wah sing digawe sing bodhoke jenenge nandak diceluk jiman. Ayo. Kok kancane golek dhek 100 ora didukung. Ayo. Aduh. Ayo dit. Satu. Ayo. Lanjut. Kok sik iki di sebelah. Oh iya. 100 ya. Yo 100. Oke, muni cok, jegleng yo. Pacitan sarwi Jegleng seru cok. Ayo. Yo. Bareng cok, yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, 100. Jos. Ayo. Pokoke Tandane tasik kuat, De. Oh, aku ki angger 100 ya kuat. Wong jenenge rejeki. awas yo. Rizky. Ayo. Ayo. Awas. Apa? Kok blong? Pengen dijegleng. Heeh. Jegleng ki kuncine kendang karo bedhug. Heeh. Sing kendang kei 50, sing bedhug kei 50, engko mesti jeleng. Ayo. Oh iya. Ayo. Aku bodoh. Ayo. Ayo. Nah, sing kendang kei 50, sing bedhug kei 50 mesti muni. Kene. Iya. Kowe turu tak. Kene. Ya, 50. Ayo. Tak jelek. Ayo, kene. Parian sik diselani sik sadurunge jegleng. Parian. Ayo, nano neno. Wiwit saka Mbak Fahmi, ayo. Piye? Parian sik. Ayo Mbak Fahmi, nano neno. Wit kluwe Wit kluwe neng pinggir sawah. nang pinggir sawah. Temanten kalih. Temanten kalih. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Ayo jejere Mbak Suci. Nano neno, ayo. Tuku reng, Tuku reng, tuku santen, tuku santen. lek gareng, Lek gareng. moto duiten. Yo ora to. Amin. Uripate wibirku kok, ayo. Yo, sik, Dini, yo Din. Ana neno. Ayo. Ngapunten Mas, konfirmasi Rin, Bu Oh. Sartini. Bu, kok sik to. Bu Samini. Nah, makanya kula konfirmasi Rin. Ya wis. Ngapunten nggih Bu. Nggih. Yo sapa? Dah, Marian. Sinau nari Sinau nari ning kutha Blora. ning kutha Blora. Bu Samini. Bener. Mugi panjang yuswa. Amin. Yo lek dar. Ayo. Bagiane lek dar iki. Dar nyanyi dar. Jupuk krikil. Badar sini iki juga apa mau juga apa? Krikil. Wah. Ben. Budak ngono. Wah. Ben syukur. Wah, tak bilani. Mbak Darsi nek parikan ngono kuwi, senengane aja diselan-selani. Oh, Mas Gareng iki ora ngerti ya Pak Dar ya. Mbuh. Kok ora. Betari Durga kok parian. Jupuk krikil. Lah iya ngerti nek Joko Keliru bawang. Oh sik to. Ayo. Aku juga Kayu. Wis selak lali ya. Ayo jiko bawang.
wantem itu. Lah piye to? Piye? Jupuk krikil. Krikil. Diko krikil. Kliru bawang. Oh iya, terus Joko kendil. Saiki mayang. Ujar ae. Aku mulai aku. Ora ngerti adi ngendil kok. Ndil. Cocok. Bagus. Ayo Mbak Elisa, ayo. Ayo. Mangan sego. Mangan sego. Ana uponya. Alah, Uponya apa? uponya. Iya kan? Mangan sego terus ditonyo. Uponya. Yo. Nggih, uponya garing Eli. Yeah. Iya. Terus Ibu Samini Pak Supriyanto sak keluarga. Nggih. Pinaringan panjang yuswa rezeki. Pinaringan lancar sak laminya. amin. Piye ngono kuwi? Aku wis ora iso omong. Ya ampun, ora iso omong to. Ya Allah kok diterapi nek ora iso omong. Aku ora tenan, aku arep parian dhewe kok. Yo. Parian barang miring. Coba kaya apa nek Mas Garing parikan kaya apa coba? Diciwit, Wah cilik men terus suarane. Diciwit. melentung gedhi. Terus Aku mau duit saiki ndi? Jare- Aku duitku santos. jare pengen dijenggleng. Jenggleng niku urusane kendang karo beduk. Lah iya. Ya wes, ayo iki jenggleng. Nano, yo. Ya, Rizky. Santos. Panas sudan Genti Dita. Cape. Rizky. Ya. Nanti Apane? jeglenge. Walah. Jaluk jenggleng iki mau. Iya. Bariki. Ayo. Yo Dita. Bariki siap sih. Ah. Misoa. Ya. Misoa. Cape. Gunung yang mas. Nabian wadon. Itu dorpres. Kita Bali. Awas jenggleng. Awas iki yo. Alhamdulillah. Nika dipun paringi oleh-oleh. Kosek. Jelegi. Baleke duite. Jelegi. Lah iki 50-50 napa? Ora gelem jegleng. Lah wis waktune entek gong salah kok jenggleng. Wah, mafia dihapusi kiri pasar. Iya. Ah, matur nuwun, kula itu bebungah oleh-oleh khas. Itu buah karepmu ora karepmu. Ya aja nesu to. Sing entuk kowe aku ora dikeki ya. Iki anek loro. Oh, ayo. Iya. Di mau sini. Nah, sini. Iki saking Giri Manis Purwasari Bluro. Kono. Anek loro. Nggih. Ah. Siji tingge Bu Bayu, Mbak Silvi. Ayo. Sing siji nggo Mas Bayu. Ya. Mas Gareng saking panitia. Pres. Kabeh kuwi rezeki. Kae mau digo Bu Bayu karo Pak Bayu. iki tak keke bapake Bayu. Engko tak kirimke Pak Anom Surata. Wong tuwa dia apusi. Lho, entuk hadiah kok digawa Mbak Elisa lho. Jane piala lho. Aja ki digosok metu jime lho. Kok nek digosok Mas Gareng balik lho iku ayo. Balik. Wis langgame. Ora entuk oleh-oleh kelangan di 100.
Ya Mbak Desi. Jejer wong ayu rumah sau jejer penyakit. Ya. Joget halus, ayo. Ketes nyendang nih. Lampu ngene iki lho. Aku rumangsa ora diajeni. Piye to? Aku ki nadyan kok ngene iki ya gedhe tuwa senior. Rumangsa apa? Ngen iki lho joget kendangane di wis timbangane ning kene topo wirang mending aku tak usaha dhewe. Apa? Ora, wong aja nesu kendangan apik kaya ngono dijogeti penak. Jogeti penak piye diblokke terus kok. Ayo ndang lho, mumpung enek lampune apik lho mainane. Kaya ning nggon room 1 2 3. Ya. Astagfirullahaladzim. Ayo. Aku gedeng aku ora tau ngomong. Aku langsung kok. Mburi kelir ngene iki lho. Ayo. Padahal do bubar kan. Yo, lanjut. Ayo. Bablas Tiro Mas Gersa. Ayo. Yo.
diaturke caping gunung. Engko lagu liyane tak aturke ning Patet Songo gara-gara sing ngombe jakate. Nego dawuh, Mas. Bakune kabeh karepen padha kecekele nggih. Wektu didum kabeh rata sing sepuh ya mirengke utawa ngematake laku ning lakon sing enom ya diaturi. Nggih. Yo nutuke lakon dadi dukane sinuwun. Ayo jenenge. Saklar kang samya sebo pindara bengkang samut